Tumuring lajengaken malih saka panglipur sedherek kanca-kanca Viaga Musik Widyawati kang angka kalih kang wijaya saking Matisih wonten Jengayu Renita sumangga wong ayu nggih ngaturaken wilujeng dalu Dik Renita wilujeng dalu Mas Adi artis dari Matisih Karanganyar ya piye kabare Cahayu baik selalu alhamdulillah pokoknya donga dinonga kanggo kanca-kanca kabeh iki musim udan jaga kesehatan. Ya, iki sliramu ngaturke si uluk salam kagem sagunging para tamu. Nggih, sakderepun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nggih Pak Bu. Aku ora diridhoi salam Mas, ora apik aku salam nggih wangi. Ya kakek dosa ngono ya. Mbak Bila menika saking keluarga kang saking Ngemplak. Ngersake lagon utawi badhe dono swanten monggo kasumanggaken mumpung tasih wonten wedal monggo. Monggo Ibu mbok monggo kang saking Ngemplak. Menika Pak Lurah nderek mboten? Mboten Pak RT, Pak RW. Pak RW nderek. Monggo Pak RW nyuwun gunganipun jengkar sawetawis monggo nderek dono swanten. Non? Monggo Pak RW. Sampun. Oh nggih, heeh. Mbok bilih ngersake lagon Pak Bu? Mboten. Oh, ngersake mantuk. Nggih. Oh, manut to tak kira mantuk. Aku nek udan-udan ngene iku ben rada sowak koe. Heeh. Iki manut sliramu wong ayu menika badhe dipun aturaken punapa? Heeh. Ya, manut. Duet lagi ya, Mas. Duet gak apa-apa Cahayu. Aku pengen sakit rindu. Sakit rindu, heeh. Nggih. Sakit rindu menika kagem sedaya warga besan nggih wong ayu kang saking Ngemplak. Dono Hudan Boyolali. Boyolali kono kae Mas? Non? Boyolali kono kae? Boyolali kilen Bu nggih. Heeh ya kulon. Kowe urung tau main rono to, Nok? Ya wis to, Mas. Tak kira nek urung tau rono. Ya dolan-dolan rono nang kono ki enek. Enek apa? Enek apa jenenge pariwisatane? Biro Loko. Gembira lho kok Boyolalimu. Endi ngono lho. Kuwi lho, jati. Kuwi eneke Rio ngono kuwi. Ya. Sakit rindu semoga konco-konco saking Viaga. Kasumanggaken. Cahayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu Cahayu aja guyang-guyu Patut apa pilih urung yen urung aku tak trimo gantung aduh bapak aduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucut mlebu ning
kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung. Para tamu Kakang Putri Gunawan nyuwun pangapunten kepareng matur malih. Mugi tata cara ingkang sajengipun nggih pamedhun pancen kalih pratandha paripun upacara pamedhun pancen ing dalem menika. Ingkang kula dhumateng Nyuwun Bapak Lilik Sutrisno sekali Ibu keparenga hambedhol terima kasih kalih kanthi wonten sangat jeneng pabargan kepareng dherek bagus sepuro para tamu putri. Sen malih dhumateng Nyuwun Bapak Lilik Sutrisno sekali Ibu keparenga hambedhol terima kasih kalih kanthi wonten sangat jeneng pabargan dherek mbah itu sabun pertama. Monggo kula ketik kepareng mratu upacara pangguni teman-teman dalu mugi hadir kula ngatur ikram kali dengan pertamu kula nyuwun pawuh sangatipun. Diwasana kekundur ngatur sang kadung kami. Cerita ibadah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Betul kowe betul kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rina wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cah ayu aja guyu-guyu. Anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucuk mlebu ning karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung. Nggih motor sembah nuwun menika Dik Renita sampun kepareng menika ngaturaken sedaya lagun wonten sakit rindu lumantar kanca-kanca keluarga Ageng Viega.